muji syukur kunjuk Hyang Agung awit kanugrahan kang diparingake marang Janaka. Kanugrahan mau ora ana liya amung jeneng sira Yayi Dewi Dresanala. Yayi Dresanala, gebyaring pasuryanmu kaya nenuntun jantraning kudrat marang kamulyanku, kamulyane panengah Pandhawa. Uruping rasa tresna ubaling turidasmara ya gene saya makantar-kantar ngrembaka tan bisa kabesmi. Wong ayu Dresanala rerenggan kayangan pepasrening jagat pranyata tan ambabar endah. Rembulan kae katon peteng, Kartika saya remeng awit kalah kelawan prebawane wong ayu kang pinter njiret jantungku Dresanala. Pangeran Janaka mboten benten kados kembang-kembang ingkang mapan wonten sajroning taman. Nadyan to mekrok ngambar gondo arum, nanging kembang wawu sanane padha layu. Iwak-iwak kang lelumban ana balumbang sampun datan ringas, lumuh anggenipun joget awit Sor Prabawa kelawan wingit wibawa paduka Kakang Pangeran Janaka. Beja-bejane wong wadon, beja-bejane wong wadon sak lumahing bantala, sak kureping ngakasa, lamun to bisa leladi lan ngabekti marang Raden Janaka. Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Manuta ndak emban ojong, kunir pita kang sela, pindha Kartika, baya mirah, baya inten pepujanku wong manis. Mara gage ndak kanthi lelumban waring katresnan, kekosok kang sari-sari. Nimas Yayi Dresanala, tambanono brangtaku iki wong ayu.
Yayi Yayi Dresana Yayi pun Kakang Dewasrani kang kepengin sesandingan kelawan jeneng sira Yayi Dresana. Kanjeng Ibu. Oh. Siung gajah doh mas mirah Indrajit pandunungipun rek memes ngembang bakung nyengkir gading ngrenggo jaja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucuk tobat anakku bocah bagus bocah Jentara bocah Sigit Dewasrani telung dina iki kalamun to wis ndak etung ana telung dina iki kowe kok katon gembol perkara kang sajake ora enteng apa ana sing mbok pikir to ngger kulup Dewasrani saka lekering netra jaiting wimba kang sarta tepung ing Madana ana babakan kang kineker ing rasamu Dewasrani ana apa bocah bagus ana apa Dewasrani Mara diage sambata menyang ibumu aku Bathari Durga pangwasa dandang mangure Dewasrani. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Pranyata leres dawuh pangandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke wonten ingkang kula pikir, wonten ingkang kula penggalih Kanjeng Ibu. Lah ya matura babakan apa Dewasrani? Apa sing mbok pikirake? Mbok menawa ana reruwet pun ibu bisa melu ngudharake. Mbok menawa ana pepeteng pun ibu kang bakal madhangake. Dewasrani. Aku judhek mikir kowe iki Dewasrani. Lehmu mikir kowe ora nganggo aturan wayah mangan kowe ora gelem mangan, wayah turu kowe ya ora gelem turu. Nganti awakmu pendak dina saya kuru Dewasrani. Ya ampun, tobat sing mbok pikir iki jane apa matura kula bocah bagus Dewasrani. Nuwun inggih Kanjeng Ibu matur nuwun. Wekdal sakmangke kula mboten menggalih babakan punapa-napa, jer nyatanipun bondo donya kula sampun matumpuk-tumpuk. Derajat kang sarta pangkat inggih mboten nguciwani. Nanging emanipun Kanjeng Ibu,
dereng jangkep gesang kula durung komplit apa sing dadi uripe si Dewasrani menawi kula dereng gadah wanita sisian ingkang saged ndampingi gesangipun pun Dewasrani Kanjeng Ibu. Tobat jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Arep rabi wae kok dadak bingung ki ngopo lho Dewasrani. Kowe kuwi ora kurang samubarangmu. Dasare kowe iki ratu sugih, ratu kondang, bondo ya pirang-pirang. Wong wedok roh kowe kuwi mesti luluh, wong wedok roh kowe iki mesti tresna. Kowe iki mung kari nuding Dewasrani. Mara diage cah bagus. Cah wedok ngendi jenenge sapa? Matura lawan ibumu aku Bathari Durga. Pun ibu kang bakal saguh nglamarake. Kowe njaluk cah wedok sing model piye Dewasrani? Sing dhuwur? Apa sing lemu? Apa sing bokonge gedhi sisih? Njaluka mesti keturutan, mesti kasembatan, mesti kelakon. Ayo matura kula bocah bagus Dewasrani. Kanjeng Ibu, piye? Bares kures bloko suto blak kotang terus terang. Ingkang kula gadang sajroning ati siyang pantaraning ratri. Punika sanes wanodya lumrah, sanes wanita limrah. Banci ngono apa piye? Mboten. Tegesipun wong wedok lumrah sanes wong wedok lumrah niku ingkang dipun karepaken pun Dewasrani menika inggih salah satunggalipun widodari utawi Hapsari Kanjeng Ibu. Dewasrani, apa kowe lali Dewasrani? Bapakmu kuwi sapa? Bapakmu kuwi panguwasa kahyangan Pukulun Bathara Guru. Nudinga wae Dewasrani, nudinga tartamtu keturutan apa sing mbok kepinginake kula bocah bagus Dewasrani. Lho nggih Kanjeng Ibu. Mboten sanes ingkang saged nyenggol intining jejantung kula. Nuwun inggih menika widodari saking kahyangan swarga dahana. Atmajanipun Pukulun Bathara Brahma ingkang asesilih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye balenono utapun Dewasrani? Kagiat risang kapirango ora nanggul kinempit kahampit dosa ngaretenaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang ngenesing tias ya si tukang kudu haring aja ngawu gawar aja ngawur kowe Dewasrani. Widodari kahyangan iki akeh, widodari kahyangan kuwi pirang-pirang. Kenang apa kok kowe milih si Dresanala? Kamangka kowe ya ngerti dhewe. Dresanala kuwi sapa? Dresanala kuwi wis duwe bojo. Paham apa ora kowe iki jane? Inggih Kanjeng Ibu. Kula mangertos bilih
Dresanala menika sampun gadah garwa. Nuwun inggih punika satriya panengah Pandhawa, nuwun inggih pun Janaka utawi Arjuna Kanjeng Ibu. Ah, gene kowe ya mudeng, kenang apa kowe kok milih sing duwe bojo? Gene kowe ya paham, gene kowe ya ngerti. Kuwi jenenge ngrusak pager ayu, nyures tur sija Dewasrani. Ora kena Dewasrani, ora kena. Nanging Kanjeng Ibu, ati kula menika sampun boten kenging dipun gorohi malih. Mbok bilih kula menika tresna lair kang sarta batin kaliyan pun Dewi Dresanala, widodari saking kayangan Swargadahana, atmajanipun pukulun Bathara Brahma. Kowe kuwi nyawango githokmu, kowe iki nyawango karo rupamu Dewasrani. Bojone Dresanala ki sapa? Bojone Dresanala kuwi sapa? Panengah Pandhawa si Janaka ya si Arjuna. Ambak kowe kuwi ambak Dewasrani kuwi ratu, ning kowe iki ratu cilik, beda karo si Janaka. Nadyanto pangkate ki mung wujuding satriya, ning Janaka kuwi satriya sing kondhang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya. Janaka kuwi duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Kowe ngerti apa ora Dewasrani? Mboten Kanjeng Ibu, mboten. Sampun bunder tekadipun kang putra pun Dewasrani. Sampun golong gilik manah kawula. Anggen kula tresnani kembang Swargadahana ingkang asesilih pun Dewi Dresanala. Kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan, menawi Dewasrani ora kelakon dedaupan kalian Dresanala, luwih becik kula entengaken pejah kula Kanjeng Ibu. Aja Dewasrani, aja. Iya Dewasrani ya. Ana tetembungan anak polah wong tuwa kudu melu kepradah. Yen ngono pun ibu kang bakal budidaya, pun ibu kang bakal ngungkih sarana. Sowan marang bapakmu pukulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Pun ibu sing bakal sambat kang sarta motah. Supaya kowe anakku Dewasrani bisa sesandingan karo si Dresanala. Nuwun inggih ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan marang bapakmu Bathara Guru. Pun ibu sing bakal sambat supaya kowe Dewasrani bisa dedaupan nglawan si Dresanala. Mengko yen si Janaka kang sarta Dresanala wis pepisan, sira Dewasrani bakal tak sasmitani. Tumuli Dewi Dresanala boyongen marang negaramu ing negara Tunggul Malaya ya Dewasrani. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Sepisan malih kula ngaturaken panuwun ewa semanten katresnan paduka Kanjeng Ibu dhateng kang putra kula pun Dewasrani. Iya, Dewasrani ya. Bocah tumenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan. Kirapke saking Wadyabala. Mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon. Kang sarta ana ora trimane Janaka kang sarta Dresanala anggone pepisahan. Kowe sak Wadyabala sing kudu merantasi gawe, sing kudu jumangkah, sing kudu kumrembyah. Nuwun dhateng sedika ngestaken dawuh Pandya Bathari.
budal dina iki aja nganti nguciwani, aja kaya bocah cilik, bocah temenggung. Umrekang bala lumares budaling pramadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame yo maju yo
Oh, aki. Oh. Wow!
Ha, woi, woi. Pas, bit, ha, ha. Auik. Ayo, jim setan priperayangan budal yo. Budal kabeh cah. Wah. Wah. Budal. Sewaka
jelanganira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira sari sari om Hong ilahing namasidam sekaring buwana langgeng ulun waspadakake kaya Bathari Durga ingkang sowan ana ing setinggil kayangan Suralaya pramoni winantu karharjan sowan kita ana ing ngarsa ulun Durga nuwun inggih pukulun Lula Saraharja sowan kula kalis ing pangrencana wangsul sungkem kula mugi konjo ing sandhap padha paduka pukulun Hyang Adi Bala Bathara Guru. Iya paramoni sun tampa gawe lega tias ulun. Durga sakwuse satata lenggah anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa ana wigati apa dene kita sowan marang Jonggring Saloka pramoni. Nuwun inggih waleh-waleh menapa duh pukulun slendra ingkang raos slendra ingkang batos sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur mriku bilih kula tinangisan dening ingkang putra pun Dewa Srani
piyambakipun mutah nyuwun Palakrama pukulun. Dewa Srani nyuwun Palakrama. Nuwun inggih. Banjur putri ngendi sing dikarepake dening Dewa Srani Durga? Mboten wonten sanes. Yoganipun pukulun Bathara Brahma saking kayangan swarga Dahana ingkang nami pun Bathari Dresanala pukulun. Permara reh mangaswamya ngambrangang kadhi karonaning kaswahasih ring marga Hamalatgung risang ganta mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto ing ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Durga wonten dawuh pukulun sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring ruh marang jeneng kita. Wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon rondo lan perawan. Awit Dresanala wis jinatu krama dening panengah Pandhawa yaiku si Arjuna utawa si Janaka Durga. Punten dalem sewu pukulun. Perkawis punika estunipun anak kula inggih sampun mangertos. Ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng Kang Putra. Namung nyatanipun tutur ketawur boten saged ngguguraken pikajengipun Dewa Srani pukulun. Kepara Dewa Srani sampun patembaya. Mboten badhe palakrama menawi mboten kaliyan si Dresanala pukulun. Inggih labet puteking manah kula. Paripaksa kula sowan paduka pukulun duh pukulun. Kula namung borongaken wonten ngarsa paduka. Kados pundi murih kasembadaning sedya Kang Putra Dewa Srani kala wau pukulun. Durga wonten dawuh ewahaya anggon ulun bakal minangkani sabab apa? Awit iku wanita wis ana sing mengku. Kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga? Pukulun. Menawi paduka lair batos anggenipun mikir dhateng Kang Putra. Kula kinten boten badhe sinung rekaos. Sabab menapa? Awit paduka punika tetungguling para dewa. Paduka ingkang menang asta panguwaos tunggal wonten ing kahyangan Suralaya mriki. Kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau, kula kinten boten badhe angel misaken Dresanala saking tanganipun Janaka pukulun. Paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka. Mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe swala pukulun. Ya aja banjur mangkono Durga. Kuwi tegese tumindak kang ora bener. Mbok coba diripih maneh. Mbok menawa Dewa Srani gelem garwa sakliyane Dresanala Durga. Sampun koripih wong salwangsul pukulun. Namung kemawon tetep uga mboten purun. Mila sepisan malih mangsa borong anggen paduka paring melas dhateng Kang Putra Dewa Srani pukulun. Kepriye Durga? Abot nggon ulun minangkani panyuwun kita pramoni. Dados paduka estu boten saged minangkani panyuwun kula kang sarta pamotahipun Kang Putrapun Dewa Srani. Aja kurang pangapura. Ewuhaya nuruti panyuwunmu he Durga. Batobat.
Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang dia utama anakku ngger dewa srani wis dadi nasibmu yo nang wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon karo wong tuamu lanang bapakmu mung doyan nangkane ning moh gupak pulute dewa srani kowe aja ngaya-wara ngaku anak ratu ning dewa mundak tiwas kisinan dhewe nang kowe dewa srani bapakmu wis ngemohi kowe dewa srani bapakmu kowe nganti saiki kowe dadi ratu wiwit lair kowe durung tau ngrusuhi bapakmu lagi saiki kowe duweni penjaluk lah kok dianggep abot timbang Dedawa pirang luwih becik tak pateni dhewe kowe dewa srani Durga mengko dhisik sabar Pramoni sabar Durga aja banjur kaya mangkono tumindakmu Durga kula mara leremno dhisik aja daya-daya banjur tega marang anak ora tega ki gek ngarep ngopo panten anak wis ora diakoni lah kok ora ditegake iki nggo ngopo sing ora ngakoni Dewa Srani iki ya gek sapa lah nyatane ditangisi kelawan anak ora gelem nuruti yo ngerti ya kaya ngene aku mbiyen mau dadi bojomu wong aku luwih becik golek bojo liyane joko-joko mbajulan yo sik akeh wis Durga aja tekan ngendi-ngendi Durga ulun wis nglenggono babakan iku kabeh Pramoni mara lungguha Kang Prayoga ulun bakal nyoba budidaya ngungkih cara minangkani kang sarta nuruti panyuwunmu Durga pundi pukulun punapa paduka sagah nyembadani sambatipun pun Dewa Srani anggenipun gadah gegayuhan kepengin sesandingan ingkang sarta anggadahi kepenginan bedhaopan kalian putri saking swarga daun atmajanipun pukulun Bathara Brahma pun Dresanala iya tak turuti karepe Dewa Srani Durga matur nuwun pukulun matur nuwun nanging saderengipun pukulun kula ngaturaken matur nuwun prasajan kemawon menawi ngantos batal utawi wurung panyunan kula mesti kelampan wadi paduka kula ler sak nggen-nggen pukulun aja Durga aja iya ulun kang bakal minangkani pamintane Dewa Srani kulup Indra wonten dawuh duh Rama pukulun mara Timbalana sawaning Bathara Brahma kadawan marak ing ngarsa ulun nggih ngestakaken dawuh Rama pukulun lagi cawawan sabda
ora kang sumewa kekering pasewakan kata samyana arga wonten dwirata mekta ong dewa-dewa sugata marang soring brang lendanu ing ngawian Narada ngepalani anjerah kang puspita harum kasiliring samirana mrik sekar kadung ngas gandanya maweh rarasrenaning driya saklangkung wanter timbalan paduka kula pun Brahma harus hanya dong rementah
sabda jengandika pukulun Bathara Guru. Brahma, kula wonten dawuh. Ulun arep takon marang jeneng kita Brahma. Nyuwun pirsa babagan kula para pukulun. Pangwasa kang mapan ana ing kahyangan Suralaya kuwi sapa, Brahma? Pangwasa tunggal ingkang boten wonten tunggalipun inggih namung jengandika pukulun Bathara Guru nuwun inggih Sang Hyang Manikmaya. Sing menang nemtoke abang ijone lelakon sapa, Brahma? Inggih namung paduka pukulun Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor, dewa sanesipun inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, tartamtu dewa sanesipun inggih badhe ngidul. Brahma, yen to kalamunta sing nyekel abang ijo kintang kimpul arum bajine kahanan kayangan Suralaya ana ing asta ulun, lan jeneng kita Brahma wis ngakoni babagan kuwi. Bagus, yen pancen mangkono, aku bakal parintah Maradiyagi jeneng kita Brahma baliya mapan ana ing kahyangan swarga dahana. Dina iki uga pegatno katresnane anakmu Dresana kelawan Janaka, Brahma. Oh, Pukulun. Oh. Oh, jagat ya dewa ya Bathara, kados sinamber gelap lepat raos kula pukulun. Kenging menapa paduka pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka kelawan Dresana. Kamangka sak mangke Dresana sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi pukulun. Nyuwun pangapunten, awrat anggen kula nglampahi jejibahan menika pukulun. Brahma, ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindake apa kang dadi dawuh ulun. Kenang apa kok samengko kita mbadal dawuh ulun? Eling Brahma, lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah pangwasa tunggal kayangan Suralaya? Yen sira mbadal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru, Brahma? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sajroning kandhutanipun Dresana ingkang boten weruh kintang kimpuling kahanan menawi benjang agengipun nangletaken tiyang sepahipun pukulun. Aja kuwatir, yen Janaka wis ngalih saka kayangan swarga dahana, anakmu Dresana bakal ulun dhawuhake marang putra ulun ya kuwi si Dewa Serani. Nanging pukulun ora susah nganggo nanging. Budhalo dina iki Brahma. Mati aku. Wah! Pukulun. Wah! Dewa-dewa sugata marang soring prang ngutani arum ngendhanu ing ngawiyat Narada ngepalani ing olah dalah
pragenjong papapong maru doyong tinegara wong kali codenge taniline. Adi Guru wonten dawuh Kakang Narada, pripun panjenengan kok mengaten? Wah, menawi paduka badhe misake katresnaning Janaka lan Dresanala, ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala menika rabi menika awit saking perintah paduka. Mongko kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi. Wa ing katresnan antarane Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika paduka badhe misake katresnane Janaka lan Dresanala ngagem nalar ingkang pundi Adi Guru? Kakang Narada, wonten dawuh sedaya pernatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kayangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuwan nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sapakon ulun boten kenging mbadal dawuh ulun. Loh iya ning mbok aja ngono ta. Kula ngertos panguwasa tunggal menika wonten asta paduka Adi Guru. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri menika muga menika kejawi mbantu kewajiban paduka. Kula inggih kadawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen. Kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Serani menika putra ulun, napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak. Lho, ora kleru, mboten klentu, mboten lupa Adi Guru. Wong nglabuhi anak kok kleru iki piye ta? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning ya didelok dhisik polahe mau kaya kepriye. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuane, ya kudu dielingke ta. Mboten namung kok diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merasa derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratuning para dewa, tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun pikir. Lakas paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung nuruti kareping anak lan bojo. Bathara Guru ratuning dewa. Paring dawuh boten kenging mulawali menawi Kakang Narada boten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Wela ta. Rocamon tabler kina tatu koyayasi nepi cocok kang mawingo-wingo wengis Adi Guru, hukum wonten alam donya menika wonten sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum karma. Siji hukum adat, ana desa nganake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo kena disiasati, tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu ning umun-muni kebo. Ingkang angka kalih menika hukum kodrat. Srengenge niku panas. Surya menika panas, ning kena disiasati nggawe payung utawa capil. Kaping 3 hukum negara.
niki nggih kena diseranani, kena disiasati. Watone duwe duit akeh, hukum niku kena dienggak penggoke sakarepe dhewe. Nanging ingkang pungkasan minasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikirke beteke mung mikirake lah kok ngetoke siunge dupeh lagi dadi pangwasa. Pangwasa kinarya godo. Narada mboten gumun. Narada sampun mboten gumun. Pedah apa aku ning kene? Kayangan Suralaya hawane panas, lunggak waru. Narada ora melu-melu. Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Urinara pan mring proati matur nuwun pukulun paduka pun nuruti kareping anak lan bojo ya nek ngene kok tambah ganteng. Makasih nggih Pukul, makasih. Iya padha-padha Durga. Kabeh ndak lakoni mung krana panjenengan ulun ngeboti kelawan kekarepen anak ya kuwi si Dewa Serani. Nuwun inggih matur nuwun Pukulun Durga padha-padha. Pun mboten usah digagas. Mboten usah digagas. Punapa ingkang dados kekarepaning Bathara Narada. Kayangan tanpa Narada isih jalan. Dewa liyane ganteng-ganteng, dewa liyane cakrak-cakrak, Narada dewa kaya ceret. Pun mboten usah digugu, pun mboten usah digagas. Lunga mbok ben, minggat mbok ben, dewa liyane ganteng-ganteng, Narada ngelek-ngeleki rombongan. Iya Durga iya. Indra. Ya ampun, rapat ning gedung kadewan kok turu piye? Monggo kula dherekaken nyang ndi? Mboten to? Ora kok. Oh. Ngapunten. Niki wau nembe ndonga. Ndonga kok udane kok ndi-ndi. Durga, Wonten dawuh. banjur jeneng kita Durga bakal menyang endi? Kula badhe nututi lakunipun Bathara Brahma. Apa pancen Brahma wani utawi tega misahke katresnane anake Dresana kalian si Janaka. Menawi kula tututi Brahma mboten sida misahke si Janaka lan Dresana, tegesipun Brahma isih ngeboti Janaka. Menawi estu-estu badhe misahaken katresnane Janaka lan Dresana, tegesipun Bathara Brahma bener-bener ngestu padha dawuh pangandika Hyang Adipukulun Bathara Manikmaya. Ya, yen pancen mangkono Durga. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Tututana laku ning Bathara Brahma. Aja nganti iki mengko ana muganing lelakon Kang Sarta. Kang Sarta kewajibane Brahma bakal ditindakake kanthi bener becik satemah gegayuhan Kang Sarta kepinginane si Dewa Serani. Anggone bakal dedaupan kelawan putri swarga Dahana yaiku si Dresanala bakale kasembadan Durga. Nuwun nggih amit padal pasilan nyuwun pamit Pukulun.
gandanya Sekar Gadung Ben kembang Dresana Janaka wah anakku wong ayu Sinokarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilir wulan dadahari punika menawi mboten sisip ing pamawas punika ingkang kepareng rawuh Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang sampun rawuh wonten ing kahyangan swarga dahana sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Iya bocah ayu Dresanala. Bocah sing tak dama-dama, bocah sing tak tresnani. Wis ndak tampa sembah pangabektiku mara coba ora lewat pangestu bae tampanana bocah ayu Dresanala. Sampun kula tampi ing asta kekalih kula pundhing mestaka dadosa jejimat paripih. Kanjeng Rama Pukulun punika Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kahyangan swarga dahana. Sembah pangabekti kula mugi kunjuk Rama Pukulun. Iya Arjuna Janaka bocah bagus. Wis ndak tampa gawe bombong ing pikir ora lewat pangestuku tumuli tampanana Arjuna. Sampun kula tampi kula petek wonten ing jajara meketing waradaya mewah ana ora daging kayuwanan. Arjuna kula wonten dawuh. Aku arep takon marang jeneng kita Arjuna, aja mbok tambahi, aja mbok kurangi tumuli wangsulana Arjuna. Wonten pitakenan menapa ta Rama Pukulun kok sajakipun kok wigati sanget ngantos paduka Rama Pukulun. Wis kowe iki menengo, kowe iki bocah wadon. Iki perkarane Janaka kang sarta bapakmu Bathara Brahma.
Janaka kula wonten dawuh. Apa pancen Arjuna anggone tresnani marang anakku wis sak wutuhe Arjuna tumuli pangsulana Janaka. Nuwun inggih Rama Pukulun. Tresna lair terusing batin kula dhumateng keng putra pun Dresanala Rama Pukulun. Mangkono lakar kados mekaten. Pitakonku sabanjure. Janaka mapan ana ing kahyangan swarga dahana kene iki, aku mbok anggep apamu Janaka? Wangsulana. Rama Pukulun, Paduka Rama Pukulun menika sampun kula anggep kadidene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Aku mbok anggep kaya wong tuamu dhewe, lakar kasinggihan. Banjur kewajibane anak marang wong tuwa kuwi apa Janaka? Nuwun inggih punika mbangun miturut menapa ingkang dados sedaya dawuh pangandikanipun tiyang sepah utawi Sudarma. Yen aku kandha ngalor, Janaka inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, Janaka inggih badhe ngidul. Yen Bathara Brahma perintah marang Janaka kon jebur ana ing samudra kidul, apa mbok lakoni Arjuna? Ampun melih Paduka perintah kula ken mlebet samudra kidul nadyanto. Paduka perintah dhateng Janaka kula kinen jebur wonten segara geni badhe kula lampahi. Bagus. Apa sing dadi ucape satriya mono ibarate sabda Pandhita Ratu? Ucape satriya yen iya ya iya, yen ora ya ora. Pindha Wikresna ingkang tumetes oleh drancang Sita sayekti ora kena den busak. Yen pancen mangkono Janaka ing ripalungguhan iki Brahma kon ngeboti salah siji ya kuwi katresnan apa kewajiban ewadene. Dina samengko Brahma luwih ngeboti kewajiban. Kewajibane Bathara Brahma aku mung manut kang sarta perintah, manut kelawan kabeh dawuh pangandikane Panguwasa Tunggal Kahyangan Suralaya ya kuwi Pukulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Yen aku bantah, yen aku mbadal dawuh pangandikane Pukulun Bathara Guru, sayekti Bathara Brahma bakal nampa siku denda saka Bathara Guru. Mula iki perintah ora kena dibantah. Dina iki uga Janaka kudu ngalih saka kahyangan swarga dahana lan Janaka wis wayahe pegat katresnaning antaraning Janaka lan Dresanala. Om Pangeran Dresanala Pangeran Janaka. Duh. Ora susah mbok tangisi. Ora susah mbok tangisi lungane Janaka. Mula wit biyen janjane aku ora setuju yen anakku Dresanala dirabi karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek. Hitung belang. Napa Paduka mboten mangerteni menawi kula sampun ngandhut jejabang bayi Rama Pukulun. Aja kuwatir Cahayu. Saklungane Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa maneh. Nadyan kowe rondo ning kowe isih rondo teles. Ana wong lanang kang ora kalah gagah, ora kalah bagus timbang si Janaka. Dasare ya sugih bondo donya. Ya kuwi putrane Pukulun Bathara Guru lan Bathari Durga jenenge si Dewasrani. Yen Dewasrani kang bakal genteni ya mung si Dewasrani sing bakal ganteni bojomu Janaka.
lan bakal ngayomi Dresanala sak wutuhe. Dewa Srani rabinen dhewe. Oh. Dresanala, nduk. Dresanala. Duh, bocah ayu calon mantuku. Dresanala, ya tresna kuwi jalaran saka kulina. Kowe aja ngemohi anakku Dewasrani kuwi, aja ngemohi karo putraku Dewasrani. Kowe durung roh to anakku kaya ngapa ya, nek kowe rohno mesti gandrung keyung-yun karo putraku si Dewasrani. Tresna kuwi jalaran saka kulina, angger kowe kulina omong-omongan karo Dewasrani, angger kowe kulina jagongan karo Dewasrani, angger kowe kulina dikeloni Dewasrani. Mesti kowe suwe-suwe gelem, Nduk. Dresanala calon mantuku. Anakku ya ora kalah karo si Janaka, sugih-sugih Dewasrani ketimbang Janaka. Dasare ya dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya. Piye? Piye kowe gelem apa ora, Nduk Cahayu? Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Sampun dados patembaya kula. Mboten badhe ngladeni tiyang jalar sanes saklintunipun Kakang Mas Pangeran Arjuna. Kepara badhe kula entengaken pejah kula menawi kula pepisahan kalian Pangeran Arjuna tobat. Yen kowe nolak marang Pangeran Dewasrani anakku, ateges kowe ngremehke Betari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora karo anakku Dewasrani? Mboten badhe kula gelem pukulun. Gelem apa ora? Mboten. Ngremehke Betari Durga, bosen urip kowe. Ayo. Iki apa? Ana rantai sing sak lengen gedene. Yen kowe nolak utawa nampik katresnane anakku si Dewasrani, tegese kowe ngremehke panguwasane Betari Durga. Gelem karo anakku Dewasrani apa ora? Boten badhe kula purun. Bosen urip kowe. Ayo. Kowe gelem apa ora rabi karo anakku? Boten badhe. Edan. Ayo. Gelem apa ora? Sampun dados patembaya kula. Boten badhe ngladeni tiyang jalar sanes kejawi namung Pangeran Arjuna. Edan-edanan kowe. Mati kowe. Ah! Ah! Pauto Den Pala Ganteng Risang Dresanala kalian Betari Durga ngagem rantai ingkang salengen gedene. Den Pala Ganteng ngantos catu sak kojoring raga. Wauta kaya mangkono pambengok ing Risang Dresanala barengi miyak langse Mandala Giri. Pambengok Risang Dresanala anyarengi miyak langse Mandala Giri. Bayi ingkang umure
7 wulan sadroning kandhutan medal bebarengan kalian pambengo ing risang Dresana medal jejabang bayi wa ing katresnaning antaraning Raden Arjuna dalah Dewi Dresana glewo kaya golek kencana lair sang jabang bayi sesarengan kalian dewa yang anawuraken kembang-kembang yang hanggonto arum. Jiwa mancing Dewa Srani Dresana gawanan lunga Dewa Srani ya lakon dadi bojoku kowe Cahayu ya oh Agyatri sang apirang murin anggul ginempit kempit dosang retnaning bawana ing bajingan ngediki doni karo wong gerang iki bayi anake Dresanala kang sartosi Janaka yo baguse kaya bapakne cahyane anake metu lanang iki ana titite yo lagi bayi wis tukul rambute ning sirah maksude yen kowe ora mati yen bayi iki ora mati bisa mbebayani gedemu besok ya iya bakal tak pateni anak Janaka Dresana iki Lenga patra